Halo warga Surabaya Raya dan sekitarnya, rek take info oma murah pol. Lah sapa wingi sing golek oma murah, DP-ne ringan, angsurane flat. Gak munggah mudhun koyo kartu LC, ya wis iki rek ya solusine. Iki mung DP 15 juta, angsurane flat 5 tahun sampai lunas. Koyo apa omahe? Lah sadurunge nang omahe, langsung sepilno cak lingkungane cak. Lho, wis ruame rek yo. Tenang ae wis gak tonggoan karo dalbo. Oke, ya saya jak langsung yo. Nah, iki ukurane kali rek. Ukurane piro cak? Sik. 5 kali 7 rek yo. Di harga 137 juta. DP-ne 15 juta, angsurane flat selama 5 tahun lah. Ojo berekspektasi tinggi rek yo. Iki gak kena kayak karpot mobil. Iki mau cukup kayak sepeda motor yo. Terus nang kono wis pena turun dhewe kena gawe terasan ngono ae yo. Wis ae ya lho warnane apik rek yo seger. Kuseni almini anti rayap. Lho ruang tamu keluarga super gede rek yo. Cara ngono sampeyan nyeluk wong rong RT sak RT sik ngono yo. Wis plafon lho delon. Lampu ini kemerentel downlight ini yo. Lampu kekinian. Lah ini ya. Nah ini kamar pertama ya yo. Area iki kiwir ngono iku yo wis lumayan gede, kena gaya opo helikopter yo kena. Kok sampeyan karek kono gordene to yo. Pintune sliding ya. Wis. Lah terus kamar jejer yo. Iki kamar kedua yo hampir padha yo karo kamar pertama. Wis tak plafon, pintune sliding lah. Terus nang kene ono dapur. Lho estetik rek yo dapur mini. Kini gone wastafel, kini gone kompor, kok sampeyan kari kono kitchen set mawon ben apik yo. Nah, terus iki kamar mandine. Kamar mandine super gede rek yo, kena gados wong 35 yo, klosete jongkok yo, gede rek yo. Wis langsung digas omah iki lokasine real menganti. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya pengen survei lokasi langsung japri via WA rek yo. Survei lokasi 24 jam siap antar. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye-bye.